Model. Mula nek turu ki ora ning nggon gaman. Aku mawar nyaut gaman lho, Gong, ora sengaja sing tak saut kok malah kowe. Andasmu tak duru, sirahe Durmagati. Gong. Gong. Ora lemane. Gong. Wong biasane ra apa-apa kok kowe. Hei. Hei. Wit. Kartomarma perang ditegogrok akeh banget. Gong, Kartomarma perang ditegogrok akeh banget iki lho. Melu juwe